Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumi fid dharain amin. Faslun ayda fasl fi ahkamil wala'i. Ing dalam nerangake pira-pira hukume waris wala wa huwa utai wala lugatan ing dalam bahasane mustaqun iku lafat kang den cetak minal muwalati saking lafat muwalah syar'an lan ing dalam syarae usubatun iku asobah sababuha kang utawi sebabe asobah utawa mewarisi zawalul milki iku ilange kepemilikan anrokikin saking budak muktakin kang den merdekake. Wal wala utawi lafat wala bil madhi kelawan dawa min hukukil iki iku tetep setengah saking pira-pira hake merdekake. Wa hukmu utawi hukume ay hukmul irsi tegese hukume mewarisi bil wala iklan sebab wala. Hukmu taksibi iku hukume asobah inda adami ing dalem nalikane ora anane taksib. Wa sabaka wis dingin apa makna taksibi maknae ngasobahi fil faraidi ing dalem ilmu faraid ing dalem pira-pira bagian. Wayan takilu dadi kepindah opo alwala waris wala anil muktiki saking wong merdekake ila dzukuri maring pira-pira wong lanang min asobati saking asobae al muktik al mutaassibina kang mewarisi kabeh bi anfusim kelawan awak dhewene mutaassibin. La kabintil muktiki ora kaya anak wadone wong kang merdekake wa ukti lan dulur wadone muktik. Wa tartibul asobati utawi tertibe pira-pira ahli asobah fil wala'i ing dalem waris wala katartibihim iku tetep kaya urutane asobah fil irsi ing dalem warisi. Lakinil adharo tetapine qaul adhar fi babil wala'i ing dalem bab waris wala anna akhol muktiki iku sak temene dulur lanange muktik wa ibna akhihi lan anak lanange dulur lanange muktik muqaddamane iku den dinginake karone ala jadil muktiki ngerekake ing atase mbah lanange wong kang merdekake bikhilafil irsi kelawan nulayanine mewarisi ai bin nasabi tegese kelawan sebab nasab inal akho mongko sak temene dulur lanang wal jadalan mbah lanang syarikane iku sekuton karone. Wala yarisu lan wala tarisu lan ora marisi sapa almar'atu wong wadon. Wala tarisulan ora mirisi sapa almar'atu wong wadon bil wala'i kelawan waris wala illa min sasin kejaba saking wong basyarat kang nandangi apa sapa mar'ah itu ing merdekakene syakhs au min auladi utawa saking pira-pira anake syakhs wa utako ihi utawa pira-pira wong kang den merdekake syakhs. Wala ya juzulan ora wenang ai la yasihu tegese ora sah apa baiul wala'i adol waris wala wala hibadulan ora hibah wala. Wahina idin ing dalem mangsane laya juzu layan takilu ora dadi kepindah apa alwala waris wala an mustahiki saking wong kang amrih ngehaki wala. Wallahu a'lam bishawab.